ini Yumoni lho. Tapi oh Mbak Moni. Ini selalu basa rendenge sayure lho gedhek lho kalau. Sayur gedhek. Sing akeh no sayur gedhek e. Sayur gedhek. Sayur gedhek. Iki kayak gedhek. Daunnya salem enak. Apa? Boleh. Iki musuhe salem sing gede. Bakule. Ora kena dicokot bakule. Bisa. Selamat pagi kawan. Ini Mbak Moni ya, sayure gedhek.